ngene kok dikon syukur. Pancen aku percaya wong ki sing paling abot ki nyukuri karo nikmat. Ngene ki ya nikmate pangeran kok sambat ki wi. Hajo balang bedomo cedak tak glundunge ning ya arep kaya ngapa aku mengijen kono wong sak pirang-pirang. Piye? Aku tak ya kalah iki mengko. Bener bangsa jim iki ora bisa mati ning bisane ming lara. Rasane awakku ki sing ora karu-karuan kemramyas panas kaya ngene. Ibu kedunangan bocah ngamarta ibu. Gumunku jurakane iki piye iki? Duit sakmono kok iso nglakokke iki piye iki? Piye lho kuwi? Mongko nek aku ora sudi tenan kuwi ngenyang. Kono arep jaranan kok sida wayangan gumun. Batinku aku ya ngono. Duit 2000 nyambut gawe sedina apa enek sing nyambut gawe sakmono aku ya ngono. Hanya jenenge tono ya asu ya. Nesu ya bene karuan. Dinesoni kono aku ki ya bingung ya ora ngono. Bingungku ki sapa sing tak parani. Orane ki asile lho asile. Elingku tak nggih jebol Malang biyen ya lakon iki elingku. Rama sewlepat nyun pangapunten Rama. Wah. Rama kula mboten lepat. Wah, maling ting aku. Rama engko dhisik Rama. Wah. Kosek to, kosek, mandek kosek. Kowe kita genahke. Mandek kosek. Waduh. Ngajar anak kaya ngajar kewan wong iki. Wis mandek.
Rumangsaku dilekne ora kena. Gobras gabrus. Kringete ngati deleweran kok ngono kae. Rama Kyai, panjenengan luput Rama Kyai.